Mas Drong, Mas Drong, aku ki sering mikir, napa ya wong-wong kok do seneng nyalahke setan? Kaya ana kedadian elek apa wae mesti setan sing salahke. Pasti do ngomong, "Halah, kuwi mesti godaane setan." Kuwi napa ya, Mas? Wah, iku lho gobloke menungsoe wae. Lah, Lah, maksudnya piye kuwi, Mas? ngene setan iki duwe SOP dhewe. Kerjane pancen nggodha lan ganggu menungso. Iku wis dadi sononya. Iku wis dadi profesional wae. Deknen. Terus setan kuwi ora tau sambat. Oalah, dadi kaya ngono ya, Mas. Setan iki mung nglakokke tugase tok. Betul. Sing dadi pertanyaane, kenapa awakmu gelem digodha? Setan ya ora meksa, ya mung bisi-bisi tok. Sing meh nurut, iku ya wing dhewe to. Walah, ya jeleb kuwi, Mas. Lah iki sing kalimu dua. Coba bayangno, nek setan malah bantu menungso, misale setan ujung-ujungi ngomong, aja maling, sampe kancane. Piye ku Mas maksude? Ya langsung dukung karo Gusti Allah. Soale ora nglakoni tugase, malah nyimpang saka misine. Dadi intine setan iki profesional ya, Mas. Mung menungsone wae sing ora duwe filter. Betul. Setan wis nglakoni tugase. Pertanyaane, awakmu wis nglakoni tugasmu dadi manungsa durung? Duwe akal, duwe pilihan, yo ibu to. Walah, nek ngono kuwi ya abot ya, Mas. Pancen kuwi mas mbedake manungsa karo setan. Awakmu duwe pilihan. Lah nek setan ora duwe pilihan. Mudeng apa ora? Mudeng, Mas.